contohnya soko soko penonton soko Malang Batu luar kota Malang meneng Malang Batu kuwi kota sing paling sepi dhewe kok iso Malang kuwi enek sing luwih sepi ndi Brebes kok iso Brebes nangis terus kok ya liyane soko Malang jenenge soko ndi mau ngesti Pandowo wayang orang kae Pandowo aduh wayang tonton wayang nang opo siap tembe nang awake dhewe bisa kelan rono wayang ngesti iki jos ayo liyane soko ngesti ndi reng seniman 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 soko Yogyakarta ya tepuk tangan dari Yogyakarta ana meneh apa soko Wonogiri iki sapa bojoku dhewe bojoku main batu kok batu ya Wonogiri ning ngerti ati sapa ati-ati iki sejatine awake dhewe kuwi ditantang ditantang karo Sembrono lho reng iso nantang para seniman sing mirsani seniman ati-ati lho. Ora liyane sing nonton. Aja nganti kleru. Aja nganti kleru. Apa meneh tetembangan. Nek nganti kleru ki misi-misi iki. Wah, mesti Pandhawa ki, Pak, akeh tokoh-tokoh kok mesti Pandhawa. Omongane kan bareng ki sithik nemedeni wong. Nemedeni. Mas, yen nganti-nganti aja nganti ngisi-ngisini, aja nganti ngisi-ngisini apa nek babakan tembang. Yen ngisi-ngisini ngelek-ngelek wayang wong Sri Wedari. Ya, kudu hati-hati. Tenan ono kowe nembang sampe input. Oh, ning aku tenang kok, aku sarjana. Sarjana. Aku ki sarjana. S1, S2. Hah? S1, S2. Sarjana. Lha iki sarjana. Sarjana. Sarjana apa? Sarjana durung rampung. Ha skripsine selama. Tapi ora sarjana kuwi. Apa ya? Kuwi ki durjana. Om sarjana pamer. Aku SD ra tau munggah. Dilipur. Ayo ndakom, SD ra tau munggah. Ya, lelagon bae. Lelagon. Heh, lelagon ya ben nutup nang sarjana ro nutup pe lho, Rek. Lho. Dipe iki pinter tenan apa? Lagu ku lho, mune mantos lho. Yo sik gampang nutup nang sing tak omong wae. Iki pinter tenan apa? Lho aku pinter lho nek gol pintere pinter. Kowe ngerti apa ora? Arep tek yo apa? Tek. Ambe. 5 tambah 5. 5 tambah 5 mutak 10 lho. Kok goblok lho. 7 tambah 7. Lah 14 lho. 10 tambah 10. Lah bodoh banget 50 lho. 7 dikali 7 dikali 80 dikali 200 dikali 80 dikali 50 kira. Kowe kok marake stres aku to? Dari pinter. Lah aku kowe kok pinter. Dari pinter. Pinter. Itu dikali itu 10 kali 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 10 tambah 10 kali 10 kali 10 kali 10 kali 10 kali 10 kali 10 tambah 10 kali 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 10 Betai, kita ajar betai. Yang kau nyata pinter, kau nyata tak betai. Apa betaian? Pitu tambah telu piro? 10. 10 bener. 5 tambah 5 piro? 10. Melu melu. Goblok. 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 Melu melu. Iya tak. Belain orang. Iya tak. Pitu tambah telu piro tro? 10. Lima tambah lima sepuluh dari pekerjaan Petro. Lo kok melu-melu? Petro ke sepuluh. Lima tambah lima sepuluh. Orang kreatif gue. Orang kreatif. Saya kira nih. Mau? Petro tambah telu. Nah. Petro tambah telu. Sepuluh. Lima tambah lima. Sepuluh. Kurang kreatif. Kurang kreatif nih. Petro, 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 Petro tang. Itu Petro bete ana, Petro bete ana, Petro bete ana. Itu ping telu. 10. 5 tambah 5. Berarti ya tau. Itu tambah 5. Bales kok aku diam.
Tono. Kayak pintu pintu apa pintu tambah telu. Lawang kuwi aja sok pinter.
iki lho ketoke ngene. Sarjana lho, sarjana. Jomuk lho. Sarjana jomuk lho. Pakang-pakang wis tau kabeh rumah kabeh lho. Jadi sini-sini. Eh rumah mana? Kuwi sing untuk sana lho. Gak pun di Mbak Ayu pada tindak pun di kadin ngomong di dawar patok di hei baru pokwo gak pun di Mbak Ayu pada tindak pun di kadin ngomong di dawar pede banget ini. Tapi tetap kleru wong ngeyel. Kowe iki wis kleru rasa ngeyel. Lagi iki yo cucak lawa. Eh ora pancen tak kono swara atine ora bener aku. Sopo? Aku bener iku. Sing ngomong sopo? Swara ati cobonen yen iso. Cobonen, cobonen swara atine. Ayo Mbak Nita. Kak iso ngomong bener bener. Coba nasi bener suara mati. Lagu ini kok jadi pek suara mati. Orang-orang yang senang di pek ini bener coba lagi ini kok. Ya kok pede. Ayo Mbak Rita. Ayo Mbak Rita. Coba, isora. Ini lagu angel ini. Eh?